tembangmu apa tak elingi. Oh, pakai itu, pakai mulut aja. Enggak. Maksudnya jangan pakai gamelan. Loh, atributnya gamelan lo enggak pakai gamelan. Kalau pakai mulut tuh namanya akapela. Iya, akapela aja. Ah, nggih. Gitu aja ya, ya, ya. Ini biar kangge. Biar kangge. Ya, kamu. Cangkem banget diobo-obo iki. Enggak, ayo. Ayo. Malah gila aku gitu. Kowe iki kowe iki Ini kok. Aku piye? Akapela. Oh iya iya akapela. ini Bol, dulu. Iya dong, kan pada nyanyi Wong kok. kudu ngomong yo nduk sabar-sabar. Ya, ini kan. Mau tahu saya. Jali. Lah kene muni ta? Sing kene muni ta? Kene metu. Oh, alah. Ayo Jali. Tuh, Kak. Ya, yo. Yang condrowo silang citrane mandong padang limputi cayane ngenteni kapangku kamu gamas tepuk tanganiku Tempo lebih cepat kan? Mas esa muda salam lambi lele bilang ini Kayak cepet-cepet lambiku ndower ya. Ini suaranya apa lho, Dok? Tapi semakin lama itu kita harus semakin cepat. Semakin cepat kowe penak kowe nyanyi kene lho kene. Kok macamku sing iso iki diledek oh janggut. Coba kamu lagi. Sini. Kamu itu Ayam geledek. Nggih, yo Jali. Yang kira tuh cepet ya. Nggih. Yang condrowo silang Wah, ini kan kayak untuk dolanan kan. Ayo. tak kene wong tek orang kelas ya. Dosa lho, Dok. Kowe piye-piye sing ngomong sampean lho. Dosa. Oh, lho. Loh ya ta, mukok ta kowe, mukok ta. Paling menjadi penunjukan. Keluarga besar Buatan saking sembarangan lho niku. Tegese piyai sing ngerti kali filsafat hidup. Kok saged Sebabe napa kok kula diparingi toya? Sebab- Mergo filsafate wong urip niku ngibarate mung mampir ngombe. Lah ngono kuwi. Lho, wong Donya iki bukan tempat tinggal, namun tempat yang akan ditinggalkan. Rene tak dudai rene. Rene. Kudu dieling-eling. Pinterman sama ya. Dadi kabeh kuwi Apa ya ngerasa? karek lumakune Ya. menungso dhewe-dhewe. Kowe arep kepengin penak uripmu, ayem uripmu, kowe kudu ngerti apa sing dadi niat lan karepmu. Ya, ya. Nek kowe ora pengin dijiwit aja Jiwit sok. liyane. Kuwi nek kowe ora kepengin dilarani. Aja nglarani liyane. Lah, mergo wong urip kuwi lak mung paribasan mampir. Hampir ngombe. Nah, ngono. Jadi, Nah, iki lho nggih to, Mas. Nggih, leres. Dijumbuhke. Ya, ya. Leres nggih. Wong kuwi kudu eling dene eling. eling-eling. Nek dijiwit krasa lara. Aja jiwit liyane, ora aku. Mergo awake dhewe kuwi tumumpang ana ing Ibu Pertiwi Tiwi-tiwi. kudu ngati-ngati. Ngati-ngati, ya, ki. Sing diarani menungso. Menus-menus saken dosa. Mergo wong urip mung mampir. Hampir ngombe. Ngono dadi dieling-eling itu, Mas. Dadi karo ndagel ya enek filsafate. Betul, Mas, ya, betul. Heeh. Wong kuwi tutwuri. Handayani. Jerbasuki. Mau biyo. Cek ketitik. Allah ketara. Mergo wong urip mung mampir. Ngombe. Nah, lak penak to Mas ngeten Leres iki ngoten lho. niku. Dadi kowe karo aku aja jotos jinotos. Jotos. Aja jejeg-jejegan. Jejeg-jejegan iku. Nek iso kuwi awake dhewe kudu saling melengkapi. Ya, ya. Mergo nek kowe lara, aku lara. Masa ya? Mergo awake dhewe paribasan mung mampir. Lempokan. Iki lho sik akeh iki lho iki diparingi iki lho. Cabat. Nah, Sehat lho, wi. Nggih, larutan penyegar cap bajul menika. badak iki lho. Badak iki lelek kowe kan kaya bajul kowe. Kok mesti nyalahke kancane. Nggih. Ngono iki lho. Nggih, men saya genep, saya Nggih. jangkep. Nah, Napa? jenengan tak setelke karo Lho. Niken Salim. Lho, nek kula ki manut pimpinan to. Nah, nggih, ngoten Ngoten nggih. lho. Sing diantu-antu, sing dianti-anti karo Piyai semene mbane. Lah, Ayo. bocah niki diaturi niki jan longgor to, Mas. Longgor pripun? Niki gedhe rung wayahe. Ning bocah sakniki ale bocah riyen benten. Bentene. Nek rumiyin niku lak nun sewu proses dalam kedewasaannya itu suwe banget, Mas. Sakniki karena konsumsi makanan niku wah rena-rena. Jadi nutrisine bocah niku perkembangannya cepet. Nggih, Kula leres. jaman biyen akeh sing bocah kena stunting. Sakniki pun mboten enten. Mergo gisine wis terpenuhi. Terpenuhi, ngoten lho. Susu terpenuhi. Leres. Anake niki yo wah bahaya, Mas. Sehat toh? Awake cilik. Kok iso anake dagelan laris piye kondang? ta? Anake cilik kurang gizi.
Kurang gizi gundulmu. Bendina mangan MBG yo kurang gizi gundul. Kudune susu itu menunjang. Mata tukang sapi dhewe bojoku. Loh, Anakku ngombe susu ora kalengan, langsung tak tukang sapi. loh, piye Jadi kuwi? begitu ngelakno langsung ngencot. Mbok kon cedhak dhewe. Aku nyedot dhewe lah iki kleru. Piye kuwi? Baru dincot ra metu susune. Oh, ya Oke. pas entek. Tak tukang sapi lanang kok, Pak. Malah disulentak lek kuwi. Mungkin itu. Sing gak piye malah Arum Bali diaturake. Yuk, dados. Neling. nyambut gawe ora adil. Niken iki gagrag cara ngendi iki? Bali. Bali ta? Iya. Mulon jogete piye nduk mau, Nduk? Gini. Nah. Itu matanya juga ikut sama ininya tangannya. Pak. Gerakan tangan. Tangan Iya. ke kanan, mata ke Ke kanan. tangan ke kiri. Mata ke Mata ke kiri. Mas Klitik lagi melu mau. Iya, tadi Bali juga. Sama. Sik kae lho, mau iso tangane ngiwa kok iso mripate nengen iki lho. Tayub, Pak deh. Tayub. Pancen yo kira. Coba kamu lagi. Ini saiki ken sik dicocokne profesional kabeh. Ayo. Singuri. Cara Bali mau. Apa to kok? Liatin aku. Ya, tak delok gedhi sakmu tak delok yo. Oh iya, coba. Ya kan? Kali kan? Pulau Dewata. Pulau Dewata. Kowe ora ngerti sindenku sing jenenge Dian. Wah, Kowe lek kon Bali, walah nanti tekan Sulawesi kono kae. Ayo. Iya, Dudono. Kluthuk Dudono. Piye maksane? Kok Bali Sulawesi jane minggat apa piye? Lho ki apik iki tenan ning TikTok wis viral kok. Terakhir. Ayan. Doyan. Ayo, lagi. Aduh, Orang Bali. Bali. Ayo Mas, yuk. ya. Lagi kaya pitik ayanen lagi. Yan, Pak, diluk ya, Pak. piye? Tak ning ngono diluk Heeh. Ayo tuk diperiksake dulu. Iki jane tari Bali apa hiasan dashboard mobil? Tapi itu benar salah satu tarian Kudune dari iki. Bali. Wiraga, Wirama, Wirasa. Mlaku, tutup, buka ngono lho. Ayo, diringi. Yo, dedek, tak yo. Aku kok sampean. Oh, Oh. Jos, luar biasa. Ayo beli, kowe beli. Ayo. Awakmu iki lho. Ayo. Beli putus. ayo kene beli. Belimu iki. Ora cara Bali nyeluk Mas ki beli ngono lho, ora. Iki lah. Ki gede klitik. Lah yo i gede kritik, Nah, nyoman sniken, niken. i gede manuke. Oh, Kira tak geceke. wong iki Ketut sapa ngono lho. Ayo. Ketut kluthuk. Yo, cara Bali, aja kalah karo adikmu. Oh, sik. Entenono tak dedeng sik.
Mas, tangane nek nengen mripatmu di gua. Lagi matane sapa gua? Di gua lho, ngono lho. Seret. Nah. Sikile. Ada hitungannya. Wiraga, wirasa, wirama. Ya, dadah. Ngene iki lho. Urung jogete Lho apa? Kok kuwi ngeweke nikah Terima kasih. aku. Ya nduk wis. Iya. Masyaallah. Sudah, terima kasih ya. Urung tak kira lek ngoyo aku urung joget tak duwe Nanti hadiah. kita foto ya. Iya. Ya kok tak wae foto ronsen ume ya. Duh. Yo konggone Mbak Niken. Aja. Ora. Ayo, duduk. Ayo. Jale kluduk, jale. Ayo, Makasih ya bali Cahayu. kluduk kaya apa? Sip, sehat. Wis kene lenggah kene. Wong nganti bar wayangan ya, Nduk. Kene lenggah sini dulu, sip. Oke. Mang pirsani nduk iki lho, Lenggah baline sini, Mas lenggah Kluduk. sini. Ora ono kan. Ya. Apa? Ora ono. Iya, Ndang. Mlaku sik kok kene sikile ngecak. Wiraga, wirasa, Wirama. Kuwi jari rada dhuwur cara bali iki tekan lah. Ngono kuwi. Lek ndagel tuk, lek ndagel rasa nggae kas kaki ireng apa to, tuk? Pancen sikile ireng kok jotos. Sorry. Dadi asio gawe ngelokne wong. Dosa. Kuwi takon ngono lho. Ora mabrur Kowe sampean. tresno karo Gusti Allah ora? Aku ya tresno. Jale. Ayo bali, ayo. Coba. Ayo. Terus. No. Mau dilu kok suwi men aku. Lho iki karena apik gerakmu. Apik gundulmu kene nginang ngene kene mak pok ngene. Wah iki yo ngawur kok iso mangsamu. Ayo. Ngono, Nduk. Oke. Piye jogete bali Mas Kluduk piye? Ya bagus, sudah mulai bagus. Bagus gundulmu. Sampai bagus. Nyapa Itu kok dong? bagus itu kamu itu bilang apa? Waduh, omongan Indonesia. Ya Iya dong. Indonesia, karena kita sering bolak-balik ke Jakarta. Ya, gua sering. Loh, emangnya lu kenal sama ini? Loh, lu sama gue kan kenal sama ini. Kenal. Lu sama gue bertiga. Iya. Yo, lo kok iye? Lu sama gue. Oh iya. Lu kenal sama Niken? Loh, Kualekno. Lu ini Niken, lu neng Niken. Lah ya. Lu ini Niken. Jadi lu aku. Loh, Lu kenal sama lu. loh. Tuh, gimana sih? Lu kenal sama gue? Lu Nah. kenal lu. Loh, Lu kenal sama gue. loh. Loh, Kualik. Kualik. Kok kali piye? Iya, Kualik. Lu kenal sama gue. Lah ya aku lu. Loh. Kenal sama gue. Loh. Enggak. Lu itu lu, gue itu gue. Lah ya lu ki aku kan. Lu ki kowe no maksudnya. Lah ya aku lu. Lho piye to iki? Mas- Nang to tik piye Enggak, iki? Ini loh, gue ki bosone Niken, lu bosone sampean. Lah ya aku lu kok ngengkel lu iki. Lu kenal sama gue. Nek dudingmu rene iki kowe gue. Jaremu lu. Main selama itu bacok dasmu malah. Biasanya wong ngeyeli matine cepet ya. Aku gak suwi ya kayak aku. Maksudnya kita jelaskan, kalau dengan bahasa Indonesia, Ya. lu itu kamu, Coba gue contoh itu nih. saya. Contoh nih, kamu yang Nah. ngomong sama aku. Dek Niken, Iya. lu sama gue malam hari ini di kediaman Bapak Andre. Iya. Ajib, Iya. enak. Ayo, lu gitu. sama. Gue sama lu. Lah, ngengkel ae. Oh lah. Gue niki kowe, lu nek kono. Jadi aku lah jotos dasmu lho. Angel kok Sampean diwarai aku. lho. Jajal Kan? tembang Kan? apa, Nduk? Apa ini kita nggak mendoakan dulu? Oke. Yo no, yo. Acaranya Acaranya ini apa ki? Tasakuran bangun nikah. tasyakuran. Bangun Bangun nikah. nikah. Jadi mulai membangun pernikahan lagi untuk beliau Bapak Andre. Iya. Berarti baru Pak niki. Andre menikah kedua kalinya. Enggak. Lu gimana Gimana? sih, Dek? Ini Maksudnya Pak Andre itu dulu pernah nikah, lalu ini dibangun nikah lagi.
Karena yang kemarin-kemarin kurang afdol, ini ditingkatkan lagi, dibangun nikah lagi. Oh gitu. Iya, Ya. makanya kan nikah 2 kali. Ini tak mangi. Iya toh, kan nikahnya peng pindo toh. Sing Nah. kae iki sik gagal terus iki nikah neh. Oh iya. Nah, ya bar iki ping 3. Lho dadi ngene lho. Kok malah diurak-arik. Bola le. Tegese bangun nikah iki diperbaiki dan Perbaiki. Disah, disempurnakan. Pak siapa? Pak Andri. Pak Andre. Ya. Oh, berarti nikah tua ya? Iya nggak apa-apa wis, nggak apa-apa wis. Rabine nom. Saiki Ya. tuwek ngono lho. Lagi dikarni. Alah sakarepmu kan aku. Ini tak kelane. Ini umpamane omah ya. Ya. Pak Andri bangun omah. Wis pirang-pirang tahun ngono bar kuwi terus direhab meneh. Nah, Oh, gitu lek ngomong iki. Lah omah jadi ora kowe jelas. kupingmu bosok aja dah. Oke nih ngomong yo ngono kuwi lho. Gimana sih lu? Loh, jadi aku gue. Ya balik nah. Ya semoga buat Pak Andre dan juga Bu Bu Winnie. Andre. Winnie. Semoga sehat selalu panjang Amin, amin. umurnya. Terus menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Sudahlah yang penting doanya yang terbaik-baik ya Pak. Ya. Amin, amin, amin. Doa untuk para penonton yang rawuh Iki semene iki ora penggemar Oh, kabeh. nggih. Matur sembah nuwun sangat kagem penonton ingkang rawuh teng mriki maupun live streaming mugi-mugi tansah pinaringan sehat selamat wilujeng. Amin. Rezeki ingkang kathah barokah turah-turah ora lokaning malah kebak amin. Amin. Donga ning Pak Dalang, bapakmu. Ayo. Nggih Pak. Wah, Wis to bene nyapa to? Ayo. Bapak Cahyo kalian Ibu Kesi, dongane. mugi-mugi pinaringan sehat selalu, panjang umurnya, Amin. dan semoga mendapatkan rezeki dan ridhonya dari Allah. Amin. Aku yo donga saiki lho, Pak. ganti. om kritik Nah, sih. kuwi. Iya, buat Om Klitik, Iya. moga-moga sehat selalu panjang Amin. umurnya. Pangestu munduk. Moga-moga ndang nikah. Amin Sing terakhir iki kok rada semelenget to nduk iki. Bangun nikah. Oh, bangun nikah. Iya. Ini kayak ini. Oh iya. Kayak Pak Andre. Kayak Pak Andre. Makasih. Ah, Nduk, ah. makasih. Ya, Mas Lutuk dongake. Kayak Coba dengannya aku tuh. Ya, Bang. Anu ya, aku wis tak dongo dhewe sesuk. Berkat. Kita gak penting. Kamu nggak mau tak yo doain? bene Iya, ditungake iya. bocah. Bocah iki. keterima kok. Ayo. Jajar dongan. Ya moga-moga buat Om Kelutuk Ya. sehat selalu Amin, panjang amin, amin. umurnya. Ya. Ya toh terus mari ngono awet umure. Amin. Moga-moga kabeh wis entek sampean cek panggah urip. Ya, Moga-moga. kowe ana wedan sitok ben bernah neh ngono dadi. Enggak, sampean kan lek pamone sampean matine keri kan sampean arepe mancing kan bebas. Oh iya bener. Rene sing larang ya kan. Iya. Kene sing ngeter nih. Heeh. Diwir masamu, ya wae ana sitok neh kanca sitok ngono ya. Anu sing tuwek-tuwekan ra apa-apa, tuwek-tuwek. Ayo bleset. Gus. Ayo kita menyanyi aja. Ayo. Siap. Tapi ayo sesarengan kok untuk musik iki. ora anak musik Om. Iki. Oh tak kepro, rene wong gatekne kuwi malah ngilikne ora. Kudune nek Mas Cahyo ngeten iki piye secara inisiatifmu dan kreativitasmu ben iso menunjang kepiye? Kan iki sampean iso to? Loh, iki iso lho, Bos. Ngapa? Jadi kita itu sinergi. Bapak ini kan Pak Dedegleng, biyen Dalang. dalang, saiki turun ning putrane Putrane. saiki dadi sinden Sinden. kondang. Penyanyi kondang. Mbah De Sukron Suwondo biyen dalang kondang, turun teng kene jenengan dadi dalang kondang. Nah, Mas Cahyo, Mas Kangko. Mas Kangkong, Mas Cahyo. Bapak kula nggih pelawak siswa budaya. Nggih. Pak Pak Jelgo Bambang ya turun sampean karo aku. Iki. Ya ora? Nggih. Iki adik iki wong telu ki nyambutke sing sinergi kaya ngene. Alhamdulillah. Lho, dadi kudu nyambutke sing Ya, tenanan. Nduk, tembangmu apa Oh, tak Nduk. iringi? Oh, pakai itu, pakai mulut aja. Enggak. Aduh, kayak Maksudnya jangan pakai gamelan. Loh, atributnya gamelan kok nggak pakai gamelan? Kalau pakai mulut tuh namanya akapela. Iya, akapela aja. Ah, nggih. Gitu aja ya. Ya. Ini biar kangge. Biar kangge. Wes. Dia Cangkem, kan cangkem bal tanget e diobo-obo iki Pak. enggak. Iki lo ngopok-ngopok ingin. Ya. Mampu. Mambu gundalmu kita ayu tanganmu pusing ramu. Yo bleset tok kowe. Lu mau apa? Apa? Kita nyanyi lagu yang terbaru aja ya. Oke. Awas lo, hati-hati lo, kanca-kanca sing mudeng lo. Oh, iki Oh, versasi lo. Ayo. niki situasi bisa menempatkan, Mas. ayo. Ayo. Yang condro wos ilang terane mendung peteng limputi cahyane
akapelamu. Akapelamu. Ayo. Ayo. Malah gila aku sih. Kowe iki Lah kok yang guyu? Ini kok Aku piye? akapela. Oh iya iya wis ya. Ini Bon, tuh. Iya Ayo dong, ngomong kan ngomong. nyanyi Wong kok. kudu ngomong yo nduk sabar-sabar ngomong. Bisa nggak lagu itu? Iso wis to. Nyanyi tak tabuhi nduk sak senengmu. Ndang. Yang condro silang citrane mendong peteng limputi cahyane. Ayo, Dok. Cicik lho. Sik. Beh, Ora Sing kowe nembang. cicik. Saya nembang apik kono apik sampean iso guru cicik-cicik. Yo iki lagune campur sari pakai cuk lele apa ngono lho. Piye? Kecruk. Lambemu lak digunakake lak lambemu lak ndomble. Lah yo to. piye unine? Yo dijine diobahke ngisor dhuwur. Coba jajal. Nah, kuwi kecroki kuwi. Ono suwi ne ramu. Ayo jajal dok, belen dok jajal. Urang. Wak tuwanya mbledos kok iso. yang condro silang citrane mendong peteng limputi cahyane riwe. Wow. Karo campur sari mayangkara apa iki lho Malan. Ayo. Sik. Anu nduk ketoke alate Mas Muki kurang dawa kok. Iya. Nih. Aku nyap. Dadi? Iki lagune. Duduk gambang adoh Iram. Hah, ini wis. Ini wis nduk ya. Banyol yo banyol ning sing ati-ati. Lah wong kotakmu separo tok iki lho. Kowe iki oleh ganteng te matamu PC ya. Ini dok, paringno Masmu jajali. Nggih alat kuwi. Ya iki kok. Mbok tahu saya. Jajali. Lek kene muni to. Sing kene muni to. Kene metu. Oh alah. Ayo jajali. Tuh, Kak. Ya, ayo. Yang condro silang citrane mendong peteng limputi cahyane riwe ngenteni kapangku amung kamas tabut cengketi Tempo lebih cepat kan? Oh mas, esa muda salam lambi, lemone bilang ini kalah. Kayak cepet-cepet lambeku ndower ya. Ini suarane apik lho, Dok. Tapi semakin lama itu kita harus semakin cepat. Semakin cepat kowe penak kowe nyanyi kene lho kene. Kok macamku sing iso iki dledek oh janggut. Coba, kamu lagi. Sini. Kamu itu Ayam geledek. Nggih, yo jajali. Yang kira tuh cepet ya. Nggih. Yang condrowo silang Bah, ini kan kayak untuk dolanan kan. Ayo. cangkeme wong tek rempelas ya. Dosa lho, Dok. Kuwi piye-piye ben sing ngomong sampean lho. Dosa. Oh, lho. Loh ya ta, kowe mukok ta. Walat to. Ayo. Agem gamelan ya Cahayu. Nggih, nembang sing apik kan. Nggih, coba. Jalanan ning Tresna mawon nggih, Pak. Nggih. Ya. Gawe Enggak. Ayo, jalanan ning Tresna. Ayo, nggih. Coba diaturake. Tak tung, tak ndo. Dari iki gede Pak Cahya. Kok iso muni tenan to? Aku iso muni to. Piye? Ayo. Kok iso ngono piye lambemu iso ngono to? Ampun kowe. Yo, diaturake jalanan ning Tresna. Niken Salendri. Yuk, dadas. Niken Salendri. Sudah
mbiyen Mas Klitik Nggih. Kluthuk. Lah, Bu. Lah, apa to sebabe kok tanpa ngangge Musik. alat musik Nggih, nggih. diatonis ya toh? Nggih. Kita mengunggulkan karya agung warisan para leluhur kita wujudnya gamelan. Leres. Nggih mbuktekke, Nggih. nadyan gamelan tidak akan lekang oleh zaman. Tegese tembang apa wae, lagu apa wae diringangi gamelan. Saestu. Paton sing nabuh kreatif yo jalan Lho, nyatane. niki mon lagu-lagu kula nggih saged tok. Masa? Fotomu ning kamarku, ning atiku kaya kowe, ning sandengku. Ngene rasane yen kangen kowe. Oh, enak tuh. Kula ki lagu mesti gawe gamelan Mas Jani. Ning karena mengikuti modernisasi, kula manut musik. Nah, Ngoten lho. kuwi, Niki, Pak. Nggih. Jadi Kehebatane gamelan ning kaya ngono kuwi. Modernisasi boleh kita ikuti tapi tradisi jangan kita tinggalkan. Nggih, mila saking menika. Ah, menika iya. Kaya Mas Kluthuk pamane nembang apa wae Oh. lah ya diringi gamelan ya iso. Kula Iso. rasa nembang kok. Lah. Apa aku salah yen aku kondo? Apa anane? Wong sing ning sandingmu ben melu krungu. Piye dadi kowe iki ora ngerti. Ya, Ro. Piye lali to? Ayo. Nah, lagu ki nek nggae gamelan pak gak iso wae. Nggih. Ning kudu digoleki. Ya, genduk ini kan nganti gara-gara to, Nduk? Nggih. Oke, siap. Istirahat sik. Iman-iman. Ayo. Lah, saya ngene, ditanjake. Goro-goro, Pak. Hah? Goro-goro. Sopo? Niken to? Heeh. Kula tetep goro-goro. Tenane? Nggih no. Sumpah? King griya. Griya pundi? Pak aku anggere dereke jenengan mesti crash terus lho nek nek Tulungagung. Apa iya? Bengi niki merdeka. Merdeka syukur. Ayo. Ngono, Bu Kesi, makasih ya Bu Kesi. Ciri khasnya Piyai Tulungagung, Siap. ketoprak besar gaya baru. Jenengan biyen ya anggota siswa budaya. Lah, alah. Dadi ora nek eleke lamun to fragmen ketoprakan. Oke wis tetep. Wis lakone apa mang Aman, milih wis, dhewe. Aman wis. Jenengan goleke napa kula tak sing golek? Milih dhewe men cocok karo atimu. Oke. Ah, menyan niku mesti. Mbok pilih kepareng badhe ngampil Monggo bebas. saestu Mas. Nggih. Pareng nggih. Nggih. Monggo. Wah. Kene sering aja aku lho ora kepenak. Anu niki mawon nggih, Pak. Monggo iya nggih. Saweneng kula niki, Pak. Lah kuwi ya pancen ya bintange Madangkara. Wah, Ya, nggih. jenengan nek pirsa sinden panjenengan sing niki kaya bakul lontong sayur sing teng layangan. Sekar Tanjung nggih niki. Oh iya. Plenguke kuwi ya. Oke. Ayo kene yuk, jeli. Iya, kayak Bos, apa. ayo. Ndang pakai inisiatif ngono. Nah, Nggih. soalnya Romo Penjantin badhe Haji Sukron Suwondo lah kali Bapak sak rating. Leres. Wah, Neneng. jajal iso. Suwo Mas. Yo iso. Kok yo iso ngentong kowe. Coba iso ngentong to kowe. Toprak. Santak jajal, santak. Wah, Kaya toprak tenan nih, ngerti gendeng nih. suwo sila belum ya. Kok anak toprak tenan. Ngono kok ora dengi-dengi ngentongi. Ngerti Romo kuwi. Masa ketoprak ning cipokan ngene. Serempek, sirup. Nah, yuk. Nah. Lakone apa, Bos? Lakone. Bayi lahir dalam gentong. Kok bayi lahir dalam gentong ya? Betul. Diajeng garwan nipuka. Angkling Darmo Sayembara. Oh iya. Wah, karo Badik Madrid. Setiawati. Tenan nih. Malowapati. Kudune wedok anu lho. Beda iso. Kuwi lho. Sapa? Kesi. Oh. Anu pami panjenengan pripun, Mbak? Setyawati. Oh, saged. Setyawati. Jajal Setyawati. Jajal nyen. Mbane niki jenengan Setyawati. Oh, saged pun mriki kali kula. Ra basa. Ayo, bisa toh? Iso. Penggemar toprak ora iso ki piye.
Santake. Beluh, Pemain ketoprak apa bal-balan ke kaos kaki ora. payu yo adem. Ben ora masuk angin lho Tuk, ora. Yo kenyih. Saya kesel kuwi. Beluh. Kusik bocah wadon. Ana ing sak tengahe ngalas banjur ana bocah wadon sing ayu Sulistya ing warni. Kemayu tiran. Sopo jenenge bocah wadon? Nuwun inggih Raden. Nami kula pun Setyawati. Sik. Nyapa? Ngono kok wong Tulung Agung. Loh, piye to? Ketoprak iki wong wedok iki soalnya rada mlengking lho. Nuning nggih sinuwun. Kuwi durga kuwi. Ketoprak iki apa Aja mlocokne to. Mbok suara jago Iya, soal tenggorokan. Ayo. Tembangake nami kula Setyawati. Lah, sing keri yo rasa mbok gongke suwuk to. Nah, Untuk durura. Kula mboten saged no. Dewi Setyawati menika kan karakteripun alus. Ah, cara wayang Sembodra, bener. Lembut, ngaten lho Mas Kluthuk. Ya wis. Setyawati apik kaya ngono Ya, ya, kuwi. ora Lek apa. Setya Perwati lah kuwi ngono kuwi. kowe adoh nek kuwi. Adoh. Adoh. Kusik. Ana kawigaten apa? Njur kowe sakloron dolan ana ing sak tengahing alas. Kamangka alas kene kebak banget kewan sing galak. Njur mengko sak mangsa-mangsa kowe njur. Ki apa to kok sak mangsa-mangsa? Sama-sama karo musuhe kentange metu ya. Sak mangsa-mangsa yen dipangan kewan galak njur kepiye? Lah yo iman-iman ayumu. Menawi enten kewan galak, kula teng mriki kan enten piyayi sing gantenge kaya panjenengan. Kula badhe nyuwun tulung panjenengan, kapureh kula malih. Ora tau ketoprak. Piye to? Sampeyan ki ra gelem karo Angkring Darma. Lha kok ngosek kaya ngono ya. Lah Ora ora gelem kayak terus- penuangan sik kok. Ora gelem terus wadul mlayu, wadul masih bandek madrem. Ngono lho. Lah kok malah Tuk, kowe getak oleh. Kowe ora ngerti, kuwi iki bendahara. Mati uripmu ning tangane Nah. dikesi. bendara lek kleru ya kudu disalahne, Pak. Aja meneh kok bendara. Kepala BGN salah di penjara kok. Kang Mas, Lah kuwi iki Kang iki. Mas, Kang Mas. Sapa neh iki? Kang Mas, jenengan ampun sia-sia sama kita berdoa. Ki apa neh? Iki lakon apa? Modern. Hei, iki lah gandengane Rama Dasa. Ini ketoprak modern. Iya, Kusik. ketoprak modern iki Eh. Kang Mas. Aku tukang entok kok Kang Mas. Lembane Oh alah. Ceritane sampean ki dijarang Angkring Darma, Ora gelem. ora gelem terus mlayu wadul masmu. Ya. Ngono lho. Paham ora? Paham lah, emang pertanyaannya ngono kok. Ngono ki jawabmu. Oh, kula ora wedi. Ngono lho. Ya oke, siap. Ngono Nggih, kuwi Mas ya. Kluthuk. Ya tik nih susu ya. Pak Sis nesu, Pak Sis. Nesu lho. Nah. Yo. Lah aku malah Kayak Pak Sis tenan iki, Sis kampling. Ayo. ya kendamu dah. Sampai Ayo Mban. Piye Mban ayo wae dolan ning jero alas kono ya. Arep golek apa ta ya kan? Ya Hei, jelas kok kewan. bocah wadon. Kok enek wong lanang ya? Heeh. Tapi Biung, ya Allah ganteng Kok sik? ngono ya ampun. Aku ndak kepengin ngerti. Kowe bocah loro Ya Allah. banjur tengok-tengok dedolanan ana ning tengalas. Omahmu ngendi ya? Nyapa to takon-takon omahku? Omahku rene dolan-dolan dhewe kok ora penting kowe ngerti omahku. Sak Jenengmu tau kok sapa? lanang. Dikandani ra Biung? Piye? Jenengmu sapa? Mau tahu atau mau tahu aja pertama tuh banget. Ketoprak apa? Ini Lah ya. rembug cukup. Mesake banget yen kowe bocah wadon sing ayu. Pasuryanmu banjur dedolanan ana ning tengahing alas. Ayo nderek aku ana ing Kadipaten Malawapati ndak mulyake uripmu. Mah, gak aku Biung. Ngapusi. Saiki akeh penculikan kok Derek aku ya. sing ngapusi. Derek. Derek.
wedi aku saiki akeh penculikan jare iki lho. Lah banjur ngendi papan dunungmu? Lah, Ayo apa tak aku wae? tuke Bali. Apa aku wae? Aduh. Tak Tak tuke Bali. Ma, aja. Kakang Mas badhe madhe ana mburi kono, aku wis duwe pacangan kok. Enek sing Lapor ono. Kakang Mas badhe madhe. Aku ki masmu kok pacangan bali magrib budul. Ngosek-ngosek to sampe Tak uber ayo rono ngono lho. Ayo, gelem ya? Ma, aja Tak boyo. Ayo. Aja kan. Gelem. Hei, Setyawati. Aja ayo Setyawati. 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 Belum. Sik, iki dadi apa? Rutuk lho. Ngene lho. Kelire iki ning kono, iki ning jero kok ning jero Pak perkulan kok iki. Iki urung kelire iki ning kono. Ora iki dadi sapa? Untuk batik madrim. Masalah kaya gemuk ini batik madrim. Ora ana liyane to perane. Lho, Mas, apa maine mek loro tok. Sama-sama. Ayo wis. belum. Setyawati, aja layu kowe. Setyawati. Hei, Setyawati. Ma, Hei, Setyawati. aja kan. Oke, aja kan, aja kan. Oke. Sek. Kono sek. Datu. Ketoprak iki jane. Iki ketoprak iki gedhi lho. Iki ketoprak Kaliwungu budaya iki. Lah iki lagi sampean ono. Kang Mas. Kowe melu wae. Kosek. Aku ki arep nututi kok angel men. Kang Mas. Aku diganggu karo wong kae lho. Enak apa? Mbak iki nyapa tok tempel ngene. Kae lho nyapa to Mas kawit mau ganggu aku terus jare ngomong arep dibek pacar ngono Mosok ki. mbane setelen ngene iki. Mosok tembunge Loh, setan. amban masak ini seperti ini. Iya to. Enak apa dia anu adikku? Kae lho Kakang, aku mau pas dolan ning tengah alas iku diganggu karo wong lanang kae lho ning kono kae. Meksa-meksa aku. Lek karo adine aja ngrungkang-rangkul ngono lho. Dene ya. Iki hajah lho ki rumasamu. Lah kowe sampun pejah kowe hajah lho kuwi. Nyambut gawe iki beda. Iki pernah apamu? Adikku Yo ora usah dirangkul, lek pacangamu monggo. Mantan. Mas karo adik iki kudu tresno. Sama iki nyapa tok mel-mel. Kowe karo adikmu Trisno? Jon, Lek diceluk. Ndang noprak-noprak kono. kuwi mau. Riyen to Pak Dalang, mosok jenengan kalih dagelan mawon cemburu. Alah, Kula Mbok. kan teng mriki etok-etok to, Pak. Iya. Bapakmu aja cemburu ngono to, sesuk ning omah aku gak mbok takoni. Gak takoni ya mlumah no. Aku saiki kuncine kuwi gak tani mlumah ngono. Aku bojoku nesu sarungan tok. Lho, ngono. Ayo balik ke tempat Hei, Setyawati. Aja layu kowe. Setyawati. Gak medeni. Aku wedi. Kang Mas. Jebul kowe wis duwe sinisian. Kowe wis duwe gandengane. Kakang, Setyawati. aku tulung ngono. Ya jaman ae. Yo kene wiwit mau kowe ndak uber ndak mulyake ora gelem jebul duwe kegandengan. Mangertenono aku dudu gandengane aku ki ya masih. Kakange. Masih. Sopo jenengmu? Aku sapa? Sopo jenengmu? Batik Madrib. Beluh batik madrib. Iki adikku Setyawati lan iki embanku Darmi. Darmi Cahyawati. Entut. Ing papan kene njaluk sabiyantumu lan njaluk renaning atimu adimu Setyawati ndak boyonge ndak pundhut garwa dadi prameswari. Ora bisa. Lho, Aku wis ngenekke Giri Sayembara wis tak share ana ing TikTok. Menoso sapa wae sing bisa ngalahne aku ya kuwi besok sing bisa nggawa adikku Setyawati. Yei, yen pancen kaya ngono, yen sing menang ana ing peperangan ngentukke adimu Setyawati. Kakang Batik Madrim. Apa? Mboten sah kakek wuwus kula ingkang mlebeti sayembara ning papan. Tentoke kowe apa aku sing menang ana ing palakrami. Ayo Kakang, ndang dipateni Kakang. Wis apa? Dipateni. Kan paten iki iso mati dhewe saiki. Aku piye Kakang? Minggu sawetara ya, Nduk. Iya. Iya.
Kakang badhe madrim Setyawati badhe kula boyong. Mas. Os, as, os, wes. Ejan. Os, yes. Apike. Ejan. Mas. Os. Ini. Ha, os. Kakang badhe madrim mawi panjenengan mboten ngalah badhe kula sirnake wonten papan kiki badhe madrim. Beluh. Kakang badhe madrim. Ejan. Ganti kawujudan kethek panjenengan. Beluh. Kakang badhe madrim. Kakang badhe madrim. Yes. Yes. Mas. Beluh, ganti kawujudan ula. Loh. Duh, edan. Ula Kakang. Edan. Ya. Bakal kula sirnane Kakang badhe madrim. Senasa ganti kawujudan kaping 1000 mboten pangke. Yes. Beluh, ganti kawujudan celeng. Weh, edan. Beluh. Mas, celeng. Oh, wes edan. Wes. Mas, Beluh. Ganti kawujudan mliwis putih. Weh, beluh. Weh. Mliwis putih. Ganti kawujudan. Kakang badhe madrim. Kula napa kuwi? Mliwis kok dadake senam. Wis mati dhewe. Mas. Beluh, mliwis kula sirnake gantos kawujudan celeng. Celeng kula sirnake gantos kawujudan ula. Ing dina iki gantos kawujudan kaping 1000 mboten pangkling Kakang badhe madrim. Beluh, ganti kawujudan uget-uget. Beluh. Loh. Kakang badhe madrim. Gantos kawujudan uget-uget. Uget-uget Mas. Wes lho. Loh. Uget-uget lho ora apa. Obao. Iki wis uget-uget iki. Loh. Uget-uget ndi? Iki mbok. Weh jang. Oh, kula boyong wonten ning Malopati. Ora usah. Loh, lha kok ngoten? Tinimbang kowe ngopeni Setyawati ora besok ngopeni pirang-pirang taun wis becik mlaku. Lah kuwi. Tumbas oleh Kaliwungu. Wis ora ono ngawur wae. Kene yu. Kowe iki mari menggeh kok. Iki balik niken. Loh, balik rene nek. Heeh, niken terus Aduh, Winong mungkin. karo Birgita. Wis kene dok, kene dok. Buka sih engko goro-goro. Ayo. Ale kula goro-goro. Nggih. Ya. Manut. Lah, Yo kene dok. Aku ya. Ya. Sampeyan kok yo njaluk siswa budaya bareng. Ya ben komplit kok ya. Ya. Iki. Engko sak ludruke ya gara-gara. Oh iya. Lho kalau dulu kita. Oh. Tak bos. Ngono kok ya. Tenang. Tes nang. Yan, Mbak Dian, yo jangkepi. Ayo. Kene jajali. Ayo, coba kaya apa? Nduk bertiga. Wah, iya apik iki. Karo Mbak Yu apik iya. Supaya bebrayan lan katresnane Bapak Yudi sak keluarga tansah lestari widodo salaminya. Monggo Dengan lagunya Widodo. Coba Widodo. lagune kok Widodo. Lestari ngono. Wah. Niken Salindri, Winong Nawangsih, mitin saking Tulungagung dan juga Mbak Dian Munasiroh dari Madiun. Weh, Monggo dados yuk.
kasih genduk niken Mbak Winong, Mbak Dian Munasiroh. Nggih. Tembang menika ugi kula aturaken dumateng Dr. Anda Feni ing panggung Kalak Pucang Laban PT Putra Rinjani. Nggih. Ugi dumateng pepunden kula Bapa Ki Dalang Suryanto Karanggedi ingkang kepareng mirsani lumantar streaming. Nah, itu. Mas Klitik, Mas Kluthuk. Dawuh. Ingkang nami wayang menika mboten namung lucon lan lagon ning Lah, inggih. kudu jangkepe nganggo lakon. Nah niku ingkang dipun cakup 3L menika nggih. Nggih. Dados antawisipun lakon, lagon, lajeng lucon. Leres. Nggih, nggih, nggih. Mila saking menika gentos kula tak ngladosi Derek. para pinisepuh Ngladosipun lajengaken ngoten, lampahan nggih Ngladosipun ngoten, wahyu Gus. katentreman. Siap. Kula namung derek-derek memuji Nggih. ing pangangkah menapa ingkang dipun gayuh Bapak Andri sak keluarga, insyaallah cinatet ngamal jariyahipun, cinatet niat kajatipun. Amin. Gusti Allah tansah manggihna rayu wilujeng widodonir ing sambikala. Amin. Kasandingna kabagyan kamulyan saha sedaya katentreman. Amin. Ya Rabbal alamin. Kumpat lepet boten liwat sedaya ndem slamet. Nggih. Klepon sagulane lakon kudu tutuk crita lan lakune. Leres. Nggih, nggih. Mila saking menika genduk niken Salindri masih standby malah engko nggen puncak-puncake nggon goro-goro. Amin. Amin. Yo rakit mbacut nih gelaring sanggit. Monggo.